Ji, Weh, Cak. Wis apa, men? dhewean Ji. Kemarin rene. Boleh apa ya, men? Iya Ji. Ke sapa? Yo dhewe gawe nyuting iki lho. Nyuting apa? Apa ku jenenge? Moto. Moto. Oh, golek ya apa sing ya apa? Mandroid Ji. Sumandroid. Ya. Iki. Wah. Ndak. Boros iki. Wah. Oh, pada motor. Oh temenan aku mari duwe mo boros. Wirit iki injeksi. Ndak. Boros. Duh. Ndak Mo. ngilemi berarti iki. Mo. Anu Samsul lho Ji, mereknya Ji. Iki Rit. Wah, zaman nok iki rek. Wairun. Rit. Mbak, zaman Nunu sing anyar lho Ji. Jare arek-arek lho. Sing ya apa? Mandroid. Samsul ki Samsul. A10S wis super wis. Duh. Samsul. Ya. Lah. Ki. Loh. Ojo iki, Oh. kurang apik, sip. Kurang sip iki. A2 Ji. A0 Iki lho, tak pilih Noriko iku. Wah, kaya iki Ji. Ya apa, iki ya. Heeh. Iki selain wirid, kameranya apik iki. Masa? Wah, gawe moto kates. Piro iki Ji? 36,5. Maksudnya 36, 3,6 juta Nah, wah, sampeyan. kon hitung-hitungan matematika mbak aku. Oh. Sampeyan ndak usah larang-larang wis. Gawe moto kates jos. Iya wis. Anu Ji, bungkus. Lho bayar rek. Lo transfer. Oh, yo sik tak gaweno rekening sik. Rekening. Sampeyan lek gawe iki, Cak. Katese cilik-cilik difoto ketok gede-gede. Masuk Ji? Lho, Oh. masuk ijo-ijo difoto gawe iki ketok oren. Manuk lek ngono rek. Cocok aku wis. Seneng juragane awak. Panen awak ndak dikai. Oh tak kei, sak keranjang apa sak kilo? Wis sak keranjang rek. Wis. Wakeh njaluke kaji rek. Sik tak padai anu. Ayo bungkus Ji. Yo sik. Apik iki yo. Sip. Iya rek. Cocok. Sik. Foto sik. Wah. Selfie sih mbak aku. 1, 2, 3. Cerot. Sip. Sik, tak kandhani. Terus Garansinya 1 tahun. Opo? Baterai 1 tahun. suwe Ji. Ces 6 bulan. Oh, Pokoknya iya. tuh HP nang Ageng Mobil Heeh. dijamin murah. Garansinya terjamin. Oh iya lek ngono wis. Pokoknya sip Sip, ning kene Mas. wis. Aja lali dulure dikandani. Oh, Lek HP ning iya. kene, ya. Heeh. Pokoknya mari aku kirim panen kontak transfer wis. Iya. Wis. Besok ate tak Aja ngono. suwe tapi, Cak. Wah, tak kono tak titik nojek ta. Yo ndak apa-apa wis. Ya wis. Jadi, Yo, assalamualaikum. waalaikumsalam. Sip iki. Koyoke teko kaji jos gawe moto-moto iki. HP iki Proji jare arek-arek Android. Koyoke yo cocok aku iki. Gawe kirim-kirim kates ya apa iki. Sip iki wis. Tak foto marine kates-kates iki. Cek, ayo moto. Apa cak? Apa ae cak manu? Dikongkon resiki godhong garing. Celak-celuk. Apa cak? Gila. Cacake kate anu HP toko kaji. Oh, HP anyar bos rek. Iya, jagane online iku jare arek-arek. Sampeyan nyeluki aku Apa? kedengkek boyo aku tiba, Bro. Kok iso? Sampeyan bengok-bengok karo banter. Ya iya lek ndak bengok-bengok wong gonjek mongkon rodok ndak tapik krungu. Lho, Wah, apa? HP ini anyar iku. Iya. Kayak wah. Sing jelas paling gawe moto-moto. Aku ndak ditukokne pisan, Bos. Sesuk lek panen 3 partai kon tak tokokno. Polane aku karyawan anyar. Iya kon karyawan anyar yo kudu ngikut-ngikuti sisik. Iki mangkakno lek wis gol ya iki tak gawe online internasional. Kayak Tanjung Priok ngono.
Mau wis mari tak beresi kabeh. Kabeh tak beresi, resik wis. Kirim kali wates barang wis. Kali wates. Iya, internasional. Ya wis, aku kongkon apa iki? Yo nulungi Moto. cecake moto, Jack. Iya, ayo lek di foto ya. Ayo wis. Ayo. Mumpung HP Android anyar. Bos iki bos mepat. Sik. Lho, Oh. sik. Sing iki, bos. Sip wis. Ha. Pilihan. Sip Yo, wis. Iki. Meneh Ndi? iki. Iki bos. Ndi Jack, Iki, ndi ya. Jack. Kaya anune wewe bos. Iki bos. Yo, Wah, oleh moto wis Jack. wis. Sip wis. Kirim ben Priuk. Sola-sola bos. Ya wis esuk maneh wis. Oh, yo wis, Cak. Balik sak aku. Ya wis. Assalamualaikum. Oh. Lo. Oh, HP apik larang ku. Guru tuku ya cake. Wis. Oh. Oh. Yo. HP super. HP Android itu. Loh. Ya apa kira? Kurang super gila ngene iki. Wah, projine hilang ya. Hapus ya. Wah, ngapusi kaji iki. Yang tak ijolno yang, mek kaji yang dihapusi aku mbek kaji. Payah kaji ya, ngapusi awak iki. Wes. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ji, Zaman. Ji, delok napa sih? Zaman. Apa? Apa ben? Kowe moto kates iku lho. Apa? Malik motone aku tok sing metu. Malik. Iya. Sampeyan kate moto kates. Iya. Terus metune. Metu motone aku dhewe tok. Metu anu rupane to. Iya kan kaya kaca ae duduk HP. Ya opo kaji rek. Ya apa sampeyan iki, Jaman? Loh. Ya opo mau tak gawe moto Apa? kates. Raine aku tok sing metu ji. Moto kates. Raine aku tok sing metu. Semetu anu. Iya, kates ndak ono. Ya opo lek import awak. Loh, Ya apa kon iki? Sampean Ji. kate moto kates. Heeh. Terus semetu raine sampeyan. Iya, ora kaya sepion. Ngene ya. Iya, iku. Iki metu anu raine sampeyan. Heeh. Oh, cak manane. Ya apa? Iki ngono jenenge kamera selfie, Cak. Aduh. Apa kamera selfie? Gak ngerti sih. Lah kan. Oh, blaen Oh, ono sampean. Ngene sih. lho. Iki lek kamera ngadep ngarep, iku jenenge kamera selfie. Oh, sing memburi lho, Ji lah. Nah, lek semburi iki pitisem iki, Cak. Iku kamera. Nah, iki sing tak jaluk, Ji. Sampean iki Oh. wis ndak maju-maju. Sip. Wis. Pemulis. Oh, ndak moto kates dadi mulai mau iki. Iya moto awakku tok. Ya wis. Assalamualaikum, Ji. Waalaikumsalam. Wah, blaen Soleman madu, ndak maju-maju wis. Wah, Bos iki bos mepat. Sik. Lho, Oh. sik. Sing iki, bos. Sip wis. Ha.